Wasallam ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ila hadratil ulama Zakaria ya ahli syarafatil nawawi wa ila ruhiya qatul al syaitan wa ila hadratil dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syawala la ilaha Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanda 6 halaman 109 Riyadhus Shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibni Umar lam diriwayatake saking Ibni Umar radhiyallahu anhu. Qala ngucap sapa Ibni Umar, kunna ana sapa kita iku natahat hasil cerita-cerita ingsun an hajatil wadai sangking haji wada. Penabiyu hale utawi nabi iku baina adhurina ing dalem antarane lingkungan ingsun. Ketika peristiwa haji wada, haji nabi yang terakhir. Haji wada itu yang pertama dan terakhir buat nabi, karena nabi itu haji sekali, berkali-kali itu umroh. Walau nadri lan orang ngerti atau orang ngeruh sapa ingsun ma ing apa iku hajatul wada'i utawi haji wada. Hatta hamida sehingga muji Allah ing Allah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa asna lan ngalem sapa nabi alaihi ing atase Allah. Sumada karo nulinutur sapa nabi utawa eling sapa nabi, nyebut sapa nabi ya menawa al-masih ad-dajjal ing al-masih ad-dajjal utawa al-masih ing masih ad-dajjal kang nama itu biasa iki nak tempat iki nama untuk siji apa silakan berpakai yang dipercaya kalau bahasanya berdandan begini. Kalau nak jalanan kasih kan orang lain kira berpakai ditutup suci ya kalau masih saja Pak Nabi mungkin dari akhir sapa nabi fidikrihi ing dalem nutur masih ad-dajjal wa qala lan dawuh sapa nabi ma ba'asa ora ngutus sapa Allah Gusti Allah min nabiyin saking nabi illa anggara kejaba medeni sapa nabi bu ing al-masih ad-dajjal umatahu ing umate nabi. Nabi itu diutus termasuk umate ora terganggu dajjal. Dajjal itu tugasnya sesuk memang ya kaya iblis nalika nggodha Nabi Adam karo Nabi Ibrahim yen ora menurut Gusti Allah. Tapi dajjal itu ya tugasnya sesuk ganggu wong-wong sing do sregep salat, sregep ibadah, yakin percaya karo Gusti Allah diganggu. Derek muga-muga kula nyantami
orang menangi fitnahe dajjal. Orang nanti menangi dajjal, masya Allah rekoso. Bismillahirrahmanirrahim. Anggaro medeni guru ing dajjal sapa Nuh. Nabi Nuh termasuk nabi-nabi itu tugasnya benteni umate ben ora kena dajjal. Wan nabi lan pira-pira nabi mimbatihi saking sakwise Nuh. Jadi kalau biyen itu nabi-nabi wis ana, wis ada akhir zaman bakal ana dajjal. Wa inna bulan setuhune dajjal iku iyahrus lamun metu sapa dajjal. Dajjal kuwi nak metu fikum ing dalem sira kabeh. Pama khofiya monggo ora wedi atau ora samar. Pama khofiya monggo ora samar alaikum ing atase sira kabeh. Apa min sya'nihi saking tingkae dajjal. Dajjal metu ya wis wong jawane perusak bumi. Kalesa muli ora ana iku yakfa samar. Kobare lesa iku yakfa samar alaikum ing atase sira kabeh apa inna rabbakum setuhune pangeran ira kabeh. Iku lesa ora ana apa rob. Iku bi'awaro dan kula lho apa iku kero mripate. Dajjal itu besok bentuk dajjal, bentuk fisiknya diantaranya itu mripate kero utawa buta. Sedangkan Gusti Allah niku ora iso disifati sing nganggo sifat Quran. Gusti Allah napa-napa alimun lillah dan kasmir sani. Sedangkan dajjal iku sesuk mripate buta utawa kero. Wa innahu lan seturune dajjal iku akwaru ainin wuto mripate alyumna kang tengen ku niki nggih. Dadi niku sing mripate sing tengen niku sing wuto. Kaana aina kaya sak temene mripate dajjal iku inabatun anggur tofiatun kan mendulu. Mripate iku mendulu. Mripat kan ya lumrahe rata ngoten lho. Tapi nek mripate dajjal kaya anggur kaya setik mentu. Menjunut menjogo. Dengan bayangke kan dikatun ngoten nggih ngoten niku nggih. Mripate dajjal iku menjunut kaya anggur sing menjunut mentu. Gambarane mripate ngoten kaya buta ijo ngoten kok enak. Cara gambarane cah mriki. Ala eling-eling. Inna Allaha setuhune Allah iku harrama. Ngaromake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh dima akum ing geteh-getehmu kabeh. Mate haram mateni. Mergo geteh manusa iku haram dalam arti yo aja paten pinan tenan. Wa amwalakum lan bondo-bondomu ira kabeh. Bondone yo ngoten. Nek kowe ada hak pilihnya ya aja anggap mbok serampang, aja anggap mbok jikuk. Wong kabeh ana hak pilih. Apa meneh kok tanah wong roti wae ana hak pilih. Jenengan iku lho kita pondok sabun, sampo, yo aja anggap jikuk. Wong iki ana hak pilih. Nembung misalkan nantean sabun kan yo sabun sithik kan jaluk order sithik telat kirimane urung iso tuku sabun aja ageng jikuk. Ana hamilene. Kahun mati yaumikum kaya mulyane dina ira kabeh. Nah, apalagi data yang lebih dari sekedar roti, sekedar sabun, terus sepeda, mungkin omah, mungkin tanah, aja bertimbang. Hadza iki yaumikum sebelahku fi baladikum ing dalem negara ira kabeh. Ya, tiap negara ada aturannya. Makanya di kepemilikan di Indonesia muncul yang namanya apa? Untuk hak milik, untuk melindungi hak milik ada sertifikat.
misalkan motor ya ono apa nih kayak BPKB. Bismillahirrahmanirrahim. Fi syahrikum ing dalem sasi ira kabeh. Hada ya iki Zulhijjah, maksudnya yang dimaksud sasi Zulhijjah. Hal balaqtu ana ta nekake ingsun. Zulhijjah kalau yang nakari. Kalau misalkan akeh kewan-kewan, umpamanya belah ya kudu jelas miliknya. Ojo jumen ya wong nakri terus ana sakane kewan bisa belah, ora ngerti kewan sapa. Kalau padha ngucap sapa sahabat, na'am nggih. Ola dawuh sapa Nabi, Allahumma asyhad ing Allahumma ashhad. Allahumma ya Allah asyhad nafsani sira. Salasan kelawan kaping 3. Nabi ngendikan wonten ping 3. Wa lakum cilaka sira utawa rusak sira kabeh. Wa lakum rusak sira kabeh au waihakum sesese rusak sira. Wa lakum waihakum sami kabeh. Undur ngalano sira kabeh. La tarjiu aja dadi sapa sira kabeh. Bagi ing dalam sakwise ingsun iku kufaron wong kang kafir. Nabi aja nganti ketunggur Nabi ya Islam. Aja nganti sakmungkure Nabi setelah Nabi wafat aja do kafir. Ya ribukan mukul. Ya ribukan mukul sapa ba'dukum sebagian ira kabeh riko ba'din ing gumine sebagian liyane. Ojo saling paten pinantenan, ojo saling fitnah. Rawang riwayatake ku ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Warawalan riwayatake sapa Muslimun Imam Muslim ba'dahu ing sebagiane hadis. Maksudnya hadis ini sempurna miliknya Bukhari. Nah, sesuk gimana? Ngaji Bukhari pasti yang rawahul Bukhari itu pasti dengan akan temui ada di kitab Bukhari. Tapi ini sebagian juga ada di lafaznya Muslim. Kalau dalam ilmu hadis namanya tahrij hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah talan saking Aisyah radhiyallahu anha. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul man utawi sapa wong iku zalim sapa man. Ya hati-hati iki. Zalim itu ya berarti nganiaya gawe rugi wong liya. Zalime rupa apa niku? Kita syitrin kira-kirane sakilan. Syitrin itu sakilan itu kata dia ini berarti sekitar 20 cm tapi nansani sakilan itu kira-kira belajar teknologi jubin yang tetap. Nah pak dipol kene nah jubin kuwi 30 40 cm atau 30 cm bener nggih? Sakilan itu berarti berapa? Sekitar 20 cm. Ana wong kok jiko 20 cm minal ardi saking bumi. Maksudnya ngeruk tanah wong sekitar sakilan. Sakilan itu ke bangunan ya ora iso. Ki omah ora iso. Tapi iki sering nggih, maaf. Kadang ning sawah, ning sing burung ana batase, sebelum di pondasi dia orang kan diterima kadang sok ngeruk macul niku lho. Nah, macul galengan, misalnya galengan nggih. Macul galengan wong. Positif ora ketono. Nah, iku jenenge dolen kok nganti trimo sakilan lho. Sakilan iku gawe apa to? Nggih to? Gawe bangunan ya ora iso, didol ya ora payu. Tapi niki maaf, niki kadang masih ada praktek semacam ini nggih. Ngeruk batas istilahnya ngeruk batas nak ning sawah nggih ngeruk galengan tuwi ko mongko den kalungake
hu ing man apa min sabi arodina pitu piro-piro bumi. Masya Allah. Tapi yo seso, maksudnya yo ning dino kiamat. Dengan jika sakilan seso ini gurune dengan iki dikaruni bumi nganti sak pitu. Mendah abote kaya apa? Wong iki manggul beras perapat dhewe-dhewe ora ada. Beras perapat kowe dipanggulne dulu dhewe-dhewe napa mboten? Nggih. Ya sesuk kok wong kok jika batas tanahé koncone, tanahé tanggane, sesuk umpamane ning akhirat gulumu iki to dikai beban. Sebeban napa bumi. Bumi niki sak pitu, padha langit juga ada sak-saknya sampai 7. Ibaratnya omah iki nganti tingkat pitu kon nyundi ning gulumu. Nah saiki ya wis ora wedi wong saiki, gitu. Wong yo lah kuwi ra ing akhirat disepele. Ojo nyepele malah justru akhirat itu kehidupan yang kekal abadi. Ning dunya niku namung mampir ngombe. Istilahnya namung mampir ngombe. Mampir ngombe kok ngombe niku sakmene pirang menit sih. Saknyuk kan ngombe niku yo balik suwe jenengan tuku es teh dengan ombe. Sak gelas atau sak plastik iki paling piro? 5 menit wis entek nang mboten. Nggih. Mungkin kamu hampir ombe. Kehidupan dunia itu hanya sekitar dalamnya 5 menit tok. Berarti apa? Bandingannya dengan kehidupan akhirat. Akhirat itu 1000 tahun ning akhirat, 1000 tahun ning dunya iki padha karo sedina ning akhirat. Gitu. Lah mulakno iki mampir ngombe tok, ya ketan mau umure suwidak 70, 80. Wong saiki sak dawa-dawane umur ya 80, 90, siji loro. Itu dianggap hanya seperti minum saja. Mergo ning akhirat itu harinya lebih panjang. Sedina akhirat padha karo 1000 tahun ning dunya. 1000 tahun setahun 365 hari kali 1000 yo bener mulakno 80 tahun itu ibaratnya hanya sekitar 2 sampai 3 menit. Umure kula dengan sami kula ijek kekal sesuk ning akhirat. Tapi nek dikai gambaran nabi niku kaya ora wedi. Iya, ora wedi dunya rumah sedino ning akhirat sing suwe. Jajal yang mau awet Nabi Adam yen nganti saiki wis pirang taun. Kaelan Nabi Adam awet mbah-mbahmu niku lho. Mbah jenengan Mbah Buyut, Mbah Canggar niku ana sing wis 100 taun. Gitu. Padahal umur dunya ni ora ana 100 tahun. Kalau jenengan ten ziarah cobi jenengan kadang gatek. Kalau Wali Songo niku pun kirang 100 tahun. Nah, saiki misalkan pun 100 tahun padahal uripe ora ono 100 tahun. Berarti suwe ndi? Suwe ning alam akhirat. Kuwi di alam kubur, dulung alam akhirat. Tapi wong nek permukaan seksual biasane ora wedi nyepele. Nanti hati-hati wilangan nggih. Aja nganti jangan kita pengen sugih, pengen bondo tanahe akeh, ombo ngeruk batas nggone tangga. Besok ndak malah bulumu nggih dikaruni bumi sak pendelu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Musa lan saking Abi Musa radhiyallahu anhu. Qala ngucap sapa Abi Musa. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna wa saturuni Allah iku la yumli. Nah ini malah medeni. Iku la yumli yakti terkadang ngakhirake sapa Allah kadang lidzalimi akhirake siksa maksudnya. Lidzalimi kedue wong kang zalim. Niku kadang wong iki nak elek kadang malah umure dawa.
wong winat kebak maksiat kadang malah waras mirip sehat wal afiat. Itu kadang apa? Inna woha lajumi. Maksudnya kadang Gusti Allah niku istilahnya apa nih? Lulu, ya itu bahasa lulu. Nah, Gusti Allah itu kadang lulu. Kalau saya kurang tahu sholat, adalah rezeki malah lancar. Ini kadang ya bak maksiat, kurang tahu sholat, tapi malah sehat wal afiat. Itu malah ternyata Allah kadang ngoten. Allah itu mengakhirkan siksanya. Kalau dilulu wis mak seneng pol-polno senengmu. Fa idza akhoda nuli ing dalem nalikane ngalap saka Allah bu ing dolen lam yuflit mongko ora ngecolake saka Allah bu ing dolen. Nah maksudnya ngoten kadang niku nek ana wong sing ngoten niku ora ibadah tapi malah rezekine lancar, itu kadang moga dilulu Gusti Allah. Sumangkoroa nuli maca sapa Allah. Wa kadzalika akhdhu rabbika ing wa kadzalika akhdhu rabbika. Wa kadzalika iku kaya mengkono ida akhoda akhdhu rabbika utawi ngalape pangeran ira. Ida akhoda ing dalem nalikane ngalap sapa Allah al-qura ing ahli qaryah. Wa ya utawi qura iku dzalimatun wong kang zalim. Inna akhdahu sak temene oleh natrapi Allah hu ing zalim iku alimun ngelakake syadidun kang banget. Surat Hud mutafakun dan sepakati apa alaihi ing atase hadis. Ini garis bawahi betul sami ora akeh merine ora akeh hasote karo wong sing dilulu Gusti Allah. Ya wis alhamdulillah ijek entuk rezeki tapi ora dilulu Gusti Allah. Wa anu alim lan sampeyan Mu'adz radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Mu'adz ta'ata ngutus ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakalan nuli dawuh sapa Nabi inna kasatune sira iku takti tumeka sira iku takti tumeka sira kauman ing kaum min ahli kitab saking ahli kitab. Batu mengko ngajak sapa sira bu ing kauman ila syahadati an maring nyekseni sak temene kelakuan. Iku la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud. Maksud itu disingkat hak karo ning illallahu kejaba Allah. Wa anni la satune ingsun iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inhum lamun anut sapa ahli kitab atau tegese menurut sapa ahli kitab liza likamaring mengkono syahadati an liza likamaring mengkono syahadati alla ilaha sateruse fa'alim nuli ngerti sira aweh ngerti sira fa'alim nuli aweh ngerti sira hum ing kauman anawa seturune Allah iku kot iftarodo teman-teman majipake sapa Allah iku kot iftarodo teman-teman majipake sapa Allah alaihim ing atase kauman wajib sodakotan ing sodakoh tuhodu dialak apa sodakoh min abniya ihim saking wong-wong sugihi kauman.
Maksudnya yang dibuat oleh dia orang yang sami duwe kewajiban apa itu kampanye amar ma'ruf nahi mungkar. Faturut dulu sing balekake apa sedekah. Faturut dulu sing balekake apa sedekah ila ala fuqara ihim ing atase pira-pira wong fakire kauman. Kau iso wong sugih keke wong sing ora duwe. Fa inhum nuli lamun anut sapa kauman. Fa inhum nuli lamun anut sapa kauman atau tegese menut sapa kauman. Lidzalika maring mengkono-mengkono sedekah. Fa iya ka mongko wedya sira. Wa karo ima amwalihim sertane wa karo ima amwalihim karo sajarna sekali wa karo ima amwalihim sertane mulyane bondo ira kabeh wa tadi lan wedya sira. Jadi sing stretching kalimatnya ning wedya sira dakwa tal madlumi ing tungone wong kang digolimi. Jadi makanya doaul madlumi mustajab tungone wong dolim, tungone wong sing mbok aniaya, tungone wong sing mbok bully kuwi napa mustajab. Fa innahu rono setuhune madlum iku laisa ora ana iku bena ing dalem antarane dakwa kal madlum wa bena wa lan ing dalem antarane Allah iki apa hijabun aling-aling. Ora tungane mandi mergo wong asing dianiaya wong sing mbok salahi mbok sing penah niku tungane sedaya mandi mergo antarane dhewe karo Gusti Allah ora ana aling-aling karo adep-adepan langsung karo Gusti Allah. Lunga kaya-kaya Gusti Allah ning ngarep waktu. Nah, hati-hati untuk nanti gawe dolim, ojo gawe fitnah, ojo gawe berita hoax, ya semua bener. Kadang nak semua lemah, orang iso balas dungo karo Gusti Allah. Sing medeni malah iku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Humaydin lan saking Abi Humayd Abdurrahman bin Sa'id ya Abdurrahman bin Sa'id As-Sa'idi kala ngucap sapa Abi Humayd kala ngucap sapa Abi Humayd istakmala gawe amil utawa apa panitia zakat. Istakmala gawe amil itu istilah untuk panitia zakat. Sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ngangkat rajulan ing wong lanang. Ada seseorang yang diangkat Nabi untuk menjadi panitia peminta zakat. Minal azdi saking suku atau kabilah az. Kabilah az yukalu dan ucapake lahu maring rajul sapa Ibnu Lubiyati Ibnu Lubiyah. Wong lanang ki mau mengatakan namanya Ibnu Lubiyah diangkat Nabi untuk menjadi panitia zakat. Ala sedekah ing atase nariki sedekah utawa zakat. Kalau mangkodiman nuli ing dalem semangsane teko sapa rajulan. Kala monggo ngucap sapa rajul. Nah, tiap nariki ngomong harap utawi iki mal. Iku laku ketuwe ropak iki bondomu. Wa hadza utawi iki mal. Iku dia den hadiahke apa mal ilaiya maring ingsun. Pakoman nuli ngaten sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal mimbari ing atase mimbar.
Fahamidan nuli muji sapa nabi ngalem sapa nabi Allah ing Allah wa asnalan tegese ngalem sapa nabi alaihi ing atase Allah sumayu kok sumakola nuli dawuh sapa nabi amma ba'du anapun utawi sakwise bismillah Abdallah sholawat nabi narase mimbar berarti kan pidato diawali dengan 3 itu tadi fa ini dari amma iku fa ini sak temene ingsun iku astakmilu dadekake amil ingsun iku astakmilu dadekake amil ingsun arrojula ing wong lanang mungkin nabi makanya ini yang mendasari panitia zakat itu harus ada yang angkat dan ada SK-nya. Panitia zakat itu ngangkat pemerintah ono SK-ne. Nah, lan sekitar masjid kaya wayah meh Idul Fitri ngoten iki biasanya ono rapat panitia pengumpul zakat. Itu bukan panitia resmi, hanya panitia yang membantu mengumpulkan zakat. Tapi kalau amil yang berhak mendapatkan zakat itu amil berhak itu harus diangkat oleh pemerintah dan ada SK-nya. Jadi rento sing ngangkat takmir utawa ngangkat awake dhewe itu tidak berhak mengambil bagian zakatnya. Nah ini diumumkan Nabi itu karo ditunjuk langsung oleh Nabi. Arrojula ing wong lanang minkum sami sira kabeh alal amali ing atase nindaki utawa nglakoni mimma saking perkara. Wali ani nggih enggak wonten kamale? Nggih. Wali ani lan paring perintah ingsun sapa Allah Gusti Allah bayati nuli teka sapa rajulan kaya kulo nuli ngucap sapa rajul resmi niki sing ngangkat Kanjeng Nabi hada utawi kimal itu lakum keduwe sira wa hada utawi kimal iku hadiyatun dadi hadiah uhdiyan kang den hadiyake apa hadiah ilaya maring ingsun. Maksudnya diambil zakat saudara kan mengambil sebagian dari harta. Kanggo aku tuh maksudnya kanggo amil, aku yo disetorke. Apalah jalasan ora lugu sapa kau rajulan. Apalah jalasan ora lugu sapa rajulan mimpi abihi ing dalem omahe bapake rajulan. Au ummihi utawa ibuke rajulan. Hatta tak dia sehingga nguwehake bu ing rajulan apa hadiah tuhu hadiah rajulan ingkana lamun ana sapa rajulan iku dikon wong kang temen wong kang jujur wa demi Allah layak kudu ora jupuk ora ngalap sapa ahadun wong suwiji minkum saking sira kabeh syai'an ing suwiji-wiji biwail hati kelawan tanpa hae syai' illa lakia kecoba ketemu sapa ahad Allah ing Gusti Allah Ta'ala alim luhur Allah yahmilu hale nanggung utawa nggawa sapa ahad hu ing syai' ing wong suwiji minkum saking sira kabeh lakia kang ketemu sapa ahad Allah ing Gusti Allah yahmilu kang gawa sapi lahu iku keduwe bakara kuwarun utawi swara ausyatan utawa wedhus niku napa tai aru nggih tai aru kang swara nah swara iki ngangkat sapa nabi ya dai ing astana nabi. Dan Nabi ngandani Nabi maksudnya sebagai panitia dari nanti ngangkat astane hatta uiya sehingga den tingali apa baya duki bekawi putihe kelek lorone Nabi. Maksudnya Nabi itu ngangkat tangane karena ngene jubah itu lengannya kan ngopo lengannya ombo diangkat itu melotot nanti tekan mriki nanti ketok
Eleke nabi itu putih. Ora kaya eleke wong sami ya kan. Ya. Eleke nabi lha iki tercontoh iki kok. Bayadu toyib. Nah, nabi ngakoni jubah, diangkat tangannya asalnya ngangkat. Nah, kan loro tekan mriki. Eleke ketok. Nabi iso mirsani jebule eleke nabi ku putih. Nah, wong saiki dene nggih mumpeke Pak ora oleh donga utawa ngendika sapa nabi. Allahumma hal balagtu Allahumma hal balagtu. Allahumma ya Allah. Hal balagtu ana ta nekaake ingsun. Hal balagtu ana ta nekaake iku kana ana. Iku indahu ing dalem sandinge man. Apa madwa mantun panganiaya. Awakmu nak gawe nganiaya kancamu li akhihi maring sedulure man. Min irdihi saking kehormatan utawa nak wong bahagia sifat keperawiran. Nah saiki harga diri min irdihi saking harga dirine akhihi au min syai'in utawa saking suwiji-wiji. Jangan maksudnya tahu gawe aniaya mungkin nama baiknya buat cemarke min syai'in utawa mungkin bondone bojiko niki garis bawah ini fal yatahallal mongko becik njaluk halal sapa man. Maksudnya lek njaluk halal lek njaluk ngapura hu akhiri njaluk ngapura mbak ngapura mbak ini sampeyan tak elek-elek tak critake ngene padahal jenengan orang ngene kan sepurone yo kan wingi jenengan tak omongke ngene tak fitnah ngene sepurone. Nah ora njaluk halal kalau umpama jenengan tahu jiko barane min husanin syai' al yauma ing dalem dina iki sak nalika nganggone al yauma jangan ditunda. Maksudnya nek jenengan rumangsa tahu fitnah wong tahu mbok rasani apa meneh mbok cemarkan nama baiknya orang nglakoni ngono kok mbok kandhake ngono kok jenengan ora lek njaluk halal itu berarti nopo njaluk ngapura. Bahkan Nabi bilangnya al yauma ora boten sak nalika nak rumangsa awak iki ber zalim karo wong liya berasane wong liya kon lek njaluk ngapura. Yen kelakon napa boten ya ngoten boten ora salah. Wong niat rasane niat fitnah kok kon njaluk ngapura. Lah al yauma lho niki ing dalem iki dina qabla alayakuna ing dalem sadurunge yen ta ana. Segera minta maaf sebelum ada kejadian apa dinarun dirham wala dirhamun lah dirham sebelum bondo ora gane ya maksudnya sadurunge dina kiamat. Aja ngenteni kiamate donya, kiamate awakmu lho, karena njaluk ngapura jujur terus awakmu lara terus mati lak ora kober njaluk ngapura. Ngene iki nek duwe dosa kuwi aja disimpen, aja dibendhe. Ingkana lamun ana iku lahu keduwe man apa amalun amal. Nah awakmu ora njaluk ngapura, lha iki bahayane. Ingkana lamun ana iku lahu keduwe man apa amalun amal sorehun kang saleh. Umida mongko dialah apa amal minhu saking man biko dari madlamatihi kelawan kadar dolime man. Nah kaya ngono kuwi kok amal apikmu niku lho. Nah dijiko keke wong sing bondo iki. Nah nanti mbok ndende ora njaluk ngapura, wah jenengan salat bendina jengklat-jengklit ternyata ganjarane ora kanggo awakmu tapi kanggo wong sing mbok fitnah. Eman-eman apa boten? Eman. Jenengan ngaji kok abot ilmu ngene iki
sak jam ke ganjarane sak pirang-pirane jebule esuk kok goleki nanti selama ini aku mondok pirang-pirang tahun ngaji esuk ngaji sore ngaji maghrib ngaji bengi ngaji lah kok ganjarane zong nol jebule iki ganjarane mili ning gone wong sing bondo lini perkonjenengan boleh baik gawe penah wong kancamu mbok penah wae ternyata teknik ibadah ora ono ini poso ya Allah kula poso Senin Kamis poso Rajab kula ya poso Ramadan sesasi kula ya poso tapi kok tercatat kok zong ternyata ten pundi ganjarane dikeke wong sing bondo ini kalau dengan nyati ya segera minta maaf melalui dengan tahu metnah koncomu tahu metnah sedulurmu ini toh ketok solikot uhidah minuhu bikodri madlanatihi sebanyak jenengan berbuat dolim semakin lama orang dolok ngapura ya pada karo jenengan ngepenake kono kena turu ngorok ini nonton TV HP-nan ya kalau HP-nan jenengan ngaji jebule ganjaran ngajimu diwenehke wong sing bondo lini lah kok nek wis entek ganjaranmu wa iklam yakun lan lamun ora ono iku lahu kedue man apa hasanah atau pira-pira kebagusan ana lape wis entek nah ganjaran ngajine entek ganjaran salat entek ganjaran puasa entek ganjaran sedekah entek ukhida kok ijek urung gelem ngapura cek mbok dhewe ukhida mongko dialah utawa dijiko apa min sayyiati sahibihi saking eleke wong kang duweni iman maksudnya elekmu ki mau to eleke wong sing mbok fitnah fahumilah nuli di tanggung utawa di napa digawakake apa man alaihi ing atase man. Nah apikmu wis entek gantian dosane wong sing mbok dolimi dikeruk dikeke awakmu. Ibarate ganjaran apikmu wis entek kok jenengan urung lek njaluk ngapura dosane wong sing tau mbok penah niku wae eleke dijikok dikapruk ning awakmu. Ora medeni rawahu layatake bu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari iki ora biaya-biaya iki lagu kula jenengan sami utawa puisi kula jenengan sami biaya-biaya nggih ketoke ora metnah langsung ora nyunek-nyunekke langsung ning lagu tapi nek jenengan jerimu iki gawe ngetik status gawe ngetik story sing story iki metnah kancamu iku iso ndadekke ngene iki kira kula sami rugi nek ora lek njaluk makane segeralah minta ampun nek wingi-wingi jenengan tau metnah tau dulurmu metnah tanggomu lek njaluk wallahu a'lam bishawab wa Bismillah.